Ayo bubaran gorone arep marang musik aku tak gambles iki rasa semangat. Padang rasa semangat. Lho, prastiwe sajer menek. Wah, sindenku sing pinggir dhewe jan wis ngilang ping pindho. Mau sore mau wis ngilang, saiki ngilang. Anggrek mayane nggo wadem kok ping. Ojo sidhep kok nganggo pampers. Eh, jan Mas Junet. Kowe ra bias mbok diperu jebul wahi rada kendel iki kajake maning tekan. Biasane ngri bintang tamu ning ora bar limbukan wis kondur. Iki saiki sajake. Wah, mboten mergi malam minggu menika. Wah, yo ora. Ora sah dadak kumbi ora sah selak. Ya ingin bahkan manut janji nipun. Anjir. Mas wis dino mriko piyayi sembodo ora. Sasok ngastone kowe ning LPG. Gasmu saya larang yo. Bayare saya akeh Naming nimbali wayang ngene iki ming sak semprotan. Sak muripke kompor listrik cetek ngono ae wis metu. Pirang-pirang puluh yuta. Naming nanggap dagelan wis ngerongsok ke kaleng gas telung kilonan sak kontainer lagi so nimbali ngoyo kiai-kiai sing ora murah yang ngang bodoh ngalik bambu ngang Mas Junet ngorak kiai sing ngono sudah cukup kaya sih anggih kok yang boten ngantuk tong bodoh kok yang kundur baik kok piye jeneng ki ngantuk ning mergi netepi janji. Oh, anjir. Menika ra kedamu tetepi jenenge wong janji menika utang. Lah, menika utange nusul nika. Ora ditangke ngene. Oh, beruk anak-anak. Oh. Tatakane ana ndi ta, Nak? Aja netap. Wah, jane sinden kok ngelan. Iya wis ben ayo. Baru model. Menika hawanipun asrep saestu. Oh, njih nek kula mboten krasa mergi obah kabeh kok soal. Ora, njih to nang isor lampu. Anget. Menawi kados yang estringe ten iki ora ngombe ngelak. Heeh. Nek ngelak kaya disengake. Obah wae wedi. Regane? Nggih, ngene iki kuwi. Ayo wis peputu kok ya. Hubungane apa? Lah sak ora ana peputu iki ra putra-putrane pinten sampean? Nembe walu. Ah, kowe ya obah ya mesti merucut kok ya. Oleh apal-apal. Istilahe nung nek irigasi gejlike pun rusak. Kowe maju nganggo mic to ora ora. Ayo to. Ngrembug irigasi kene. Irigasi iki lho. Kuwi lho bupras iki medhun medhun wae kuwi mau. Irigasi aku melu. Heeh. Ya bener to lek. Nek sinden-sinden semene iki rak ketok banget tuh nanti sing perawan di sing ora iki ketok sing perawan di sing perawan lho sing perawane arene kelimik ketok kiting-kiting oh sajake yo jijik-jijik piye ngono kae kuwi sing perawan oh nek sing wis kaya mbok dewi ah nek kaya mbok dewi jur kaya nah tak cekeli terus ya le ah kelenya kelimik iki wis ayaan ngono kae mesti gesek yo nek ora ngono yo cemplungke kolah sing perawan itu cemplungi kolah nah, cemplungi kolah, jadi bayu yang ukeh weh wah, agar perawan karo lagi mesti ketok weh, ketok itu gagap misalnya kaya ban, tambal ban ya lho, maksudnya apa mas? Aduh, jadi kayak nek perawan nyemplung, itu gelagapan weh, ini orang gelagapan dong wah, agar yang kono ini banyu ini anteng, ya kita bisa perawan oh nah, agar yang mesra perawan, cemplung ke rumah, agar ketok banyu ini blub, blub kuwi mesti gesek. Oh, wes blub-blub terus kae dime. Ha. Kuwi blub kuwi nek anake loro blub. Nek kaya mbok dibruk keputune wolu kuwi. Ha, aku mesti cemplunge blub. Ha, terus wos. Mak wos ki bayune munggah apa piye? Ha, mesti jeblok pokoke. Jeblok ora ampian. Wah, jane. Ha ning ya bener kok ya. Nek awane adem ya wis angel ngampete. Ini ya wis ora apa-apa ya wis. Nek geblet meneh, medun meneh ra apa-apa. Kowe tak omongne. Bawu dele dikoyok. Apa hubungane bu dele dikoyok? Ya ora ana hubungane. Darene ngoten angger diwati dikoyok mampet. Nek nang guru ora ana kono. Kowe ora tumbak cucuan tak kekrek cangkemmu kowe.
Lho kuwi asing ngomong kepiye sepo kowe? Ngomongke kok muni anu apa nek weser njur udele dikoyo. Kuwi njur hubungane apa? Ya udele rada medun sithik. Ola geseh. Omong junet ki nek omong aja diwangsuli nek urung rampung. Urung rampung kok. Urung rampung. Terusno, Mas. Kae iki le lambene ngono kae Kak mergo nek omong ora rampung terus mesti meleset. Meleset. Kae iki berarti kuwi biyen yo asile nek koyuan. Nek sadurunge pitulasan ngene iki dheke wani dadi bintang tamu nek pitulasan ra wani. Asale monggo kae iki nek liwat nggon wong lomba badminton dikepruk karo pemaine darani kok, darani ngemut kok kok jeng. Kuwi. Apa Mas? Ya ora kok njero. Gerane ngono mbok sesuk ning nggonku. Nah ngopo? Ora go pitulasan tak keprok cangkemmu. Ora. Rumah makan Padang arepan kono ki jane ya butuhke Junet to. Lho, mboten iso masak. Ning kono le mbayar ora kuat. Lah Junet jaluke dhuwur le. Lah, masalahe mbok. Lah kuwi apa to gaweane? Nggih. Bukai botol bir. Uniki wau si jeneng Bambung kepengin nganu mon sing mbukake nggih kula. Lambemu. Bambung kepengin apa Bambung? Ya sithik-sithik dat bukake ngono juga. Ya wis. Dadi niku wau ning ngarepan kono ki kon lingguh ning ora ana. Ora. Ora kok ngurusi tamu. Pasang yo kuwi to lambene dibiak sithik to ceklok anggere wong liwat arep ngombe ceklok. Aku sesuk nyilih. Alasan. Yo Mas yo. Heeh, mau wis nyilih kok. Negonku sesuk karo. Oh iya iya. Pokoke mangkat wong loro. Iya. Kok iki wong loro. Iki dijak iki. Iya. Ya, paham? Paham Mas. Petro kok ditakoni paham bareng. Aku mesti paham. Ya aku wis paham kok. Nah, jen ya. Nembang. Wah, aku kebablasan nih, Mbok Dhe nyuwun mapunten nggih. Biasanya pun kalau menikah pun lo target setengah dua itu goro-goro ngantos jam kali ayo wis nyuwun maafun ten iya kak mergi kawan tenang mergi kulo mboten kepingin ngetok lakon menikah kulo mboten kepingin saya kudu runtut kudu lancar raya ki wong menikah yang pun ajeng-ajeng kalian para sutresna ugi ngaten jadi kabeh kudu tertib saka ngarep nganti butul tekan burine wah iya gini gini ya waras kowe iya ya mengakhir rencana akhir rencana lah ya karena undang Kang Gareng Rakasiwi ya no Gareng wikir lo Gareng tak nembang nembang sing kepenak apa lek kira-kira nembangnya apa? Karmu lo aja karmu ini ngarani apa? Singgok kowe kowe aku ora kowe ngarani ana sing nembang meni ibu-ibu Baranggono. Oh iya, aku nembang apa ya? Kowe padha karo duwe panyuwun utawa pamundhut. Apa-apa ning nguri ana sing nyuwun ora? Iki nek ana paranggonane akeh nom-nom ayu-ayu. Kowe kepengin apa? Jer sing tak pengini sapa? Iki kabeh nembang apa, Mbak? Aku iki tenan aku sumpah, Mbok. Kulo nek jenenge kon wayang ngeten iki, kulo takoni kulo bosok. Kulo radong. Sing apik nggon apa kowe? Apik iki ya mung pokoke sengkleh kuwi. Sengkleh kok dipeng-pengke ora. Ora kok ya iku ngomong-ngomong. Oh wis ora tau kok ya. Ora. Wis leren. Wis apik. Mbok saya tuwa ki sing ulur kambang. Wah lah. Lagi pisan iki aku merolekku kok. Jaluk ular kambang biasanya nak ular perawan Kalimantan nak kesana. Murah, begi perawan Talun merung rampung kok. Kok ada ya. Perawan Mundilan mereka sebenarnya merung rampung. Wah yo syukur. Kemarin ngajak geseh, kok. Ayo bel, mulane rasa aneh-aneh. Aneh-aneh gak nopo. Ayo kowe kuwi kok mau ngomong muni perawan Mundilan ndung rampung-rampung. Aku tertib aku. Tertib apa? Mau yo gesa yo karo kowe kok. Yo. Anu ular kambang ya, Lek? Ular kambang. Sopo sing nembang? Diurutke. Loh, ular kambang kok diurutke iki piye? Ayo, ayo. Nek ular kambang iki rak mat-matan. Saiki
Saka pinggir TV. Pras TV. Saka pinggir kono kae sing beser kae mau. Engko sale ndak selak medunune. Ayo, woi. Ayo yo. Uang kerua gelok kekrek lampu ini. Ora kasar-kasar. Kabeh watok kekrek iki jur dora kendi lampu niku. Lah iya engko jur nembang kepiye iki. Iya. Cangkemku yo guys. Ano. Ya yo. Ngerti ngandha. Aku ki ming miwiti kok ngandha. Anak kowe ngerti mbok tembang dhewe aja gelem nembang yo main tembang dhewe. Oh, mutar ra kowe. Wong kono wis aku kok. Wis tak manjeri lho. Aku tak manjeri ki kae sing ngejak sapa? Ha sing ngejak sapa? Ha sing ngejak aku sindenku kok. Aku ora lanceng to kowe. Apa sing manjeri aku kok sing ngejak kowe? Wah, geseh iki dah. Wis, aja muni yo, aja muni. Wis, Ben. Aja muni. Loh, kok aja muni jare ulur kambang? Ayo ulur kambang. Ayo kowe kowe kuwi njajal. Kowe gelem ra? Ora gelem wis kowe, Mbok. Wis. Kowe ulur keket, Mbok. Lho kowe ora sibuk nang manjeri kok jare manjeri kono kok. Ah manjeri kono ora ana keterangane ya sibuk bae. Aku iki nek kon sapa-sapa tak manjeri ra mangkat jur. Aku ora tok bayar, ora tok kapak-kapak. Pun kekrek lambene mon, Mbak. Katre ora duwe lambe kabeh. Sapa-sapa dikekrek. Ya ming ming bales kowe wis entuk kurang kekrekan ya. Aku lagi bisa kowe tok. Ayo yo. Jagelan kok guanase ora jamak-jamak. Kancane arti kekrek lambene. Nek penabuh ki tok kekrek yo sing arep diguyu sapa? Ayo. Njur sing arep nabuh sapa? Mikir. Wah. Wah. Iki sok sadar kowe iki ngono kok. Mbok yo wong ki sing santai. Nah, iya. Sing legowo. Ayo. Legowo ki apa? Legowo ki dalange. Tenang to. Aku wis medhek aku. Yo. Ayo yo. Jarwo. Oh, urung-urung Mas Jarwo wis digolek. Nendra. Neno-neno. Narendra yakso ngalangka. Sayok, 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 sayok rukun setiane jalani lemas kowe ketong royong rukun cane rukun cane. Penat mukti saranan neng projo Rambang sasani mabar cuman labur negara Rambang sasani mabar cuman kutu bersatu Romo Rambutok kaya Hake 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 nyambut kaya rapati kayu nangin mik benang mik ya layak mas mane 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 man Rama naik kaya ngene kok iso melu girong. Weh. Neno-neno. Heh. Hampir Mas, hampir Mas. Aduh. Iki ora mampir ora diampirke kok mampir ora. Susu kekrek cangkeme tenan. Roh. Eh, wong loro sing ngekrek lambemu. Mumpang ngono.
PPO mumpung ana, kumpung ana. Ngudi. Ngudi laras. Sahara. Naneng kaja. Kinclang, kinclang, kinclang. Kambang ki sing ngrungokke sing mirengake ya yuswane sak mbok dibruk ngono kuwi nyamleng. Pancen nggih laras. Nggih ya. Temanja dirasakake. Ning ki mau sing nyuwun lek Bambung nggih. Aku mung watoni somong kok ngene kok ngrasake blas ra iso kuwi wis ra ndi perasaan kok kuwi. Kon mikir ya wis ra iso kuwi wis ra ndi utek blas kuwi wisan. Ha iya. Pokoke aku bosok. Ya aja sia-sia karo nike kok sia-sia. Ora sia-sia tenan kok. Apa nyatane aku nek omong? Lah iya, jan weh. Penak iki mau berkembang. Ah, ayo dibacutke nembang apa? Dipelake, Truk. Digayengke ya. Heeh, digayengke. Disemangatke men ora adem. Aku nek meneng wae ngene iki meng ngomong tok ya suwe-suwe krekes, krekes, krekes. Mulai masuk dingine. Masuk. Eh, sindene wis do kemul. Taplak kaya pisan kae. Mulai kae engko bar gara-gara iso jaketan terus nganggo sirahe dibuntel. Mau takon sangu kantong goni ra gelem. Rencana malah sing mikir kono arep go mantol mau. Apa menek beser ra ketara. Dene kono kuwi wis. Ya. Gentine genti saiki sing durung Mbak Wiwin. Mbak siapa? Mbak Wiwin. Oce. Mbak Wiwin. Saya ngerti Mbak Wiwin. Wih. Lagi ngerti. Ini saya ngerti deh. Menikah. Astane. Di Wiwin. Eh, Dek. Terus kayak diatur sih ngapain. Mbak apa? Neno, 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 neno. Ayo, men kemeringet kan, Cane. Neno, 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 neno. Gini iso gak nembang murung umpung durung dikekrek cangkeme gak nembang ayo nesu menang wah rusak aku ki ora nesu kok nesu apa kowe ki nek nek nesu nek ngrusak karo wonge aja karo barange barang ki ora melu apa-apa kok dadi tok banteng nek rusak sing ijoli sapa kowe tuku apa kowe duwe apa ha kene tek sapa kowe cak ceninginan ora urus anake sapa wong kok ora duwe nanono ora sah tok semah ora sah ngandani wong kowe iki ora iso kok nenengane nanono nano apa nanono kuwi wis ra ono saiki dadi taro-taro nah taro-taro alah ayo sekarang mulah ngopo-ngopo ngomong kleru aku ini orang iso aja sok ngomong tau wak kakak aku ya rata keminter kok aku jadi wong apa anane kok aku mau nano-nano kis bener pak anu aku apa is bener kowe mau meni nano-nano aku rak meng nirok ke lambemu tau ah serah iso wong sing disiki kowe wis ora usah dilatih omongan aku ora bakal menang ora bakal menang wong ya duwite cepet tok Mungkin tak ke wong main wae dhuwite. Oh, nyatane ya utang aku barang. Ya utang kowe dek kapan? Dek kapan? Kurang 3000 kejeprene apa nyaur apa?
Anek dagelan kondang kok 3000 doyak-oyake ora dermis banget kok. Ya ora masalah kuwi nek kon dagelan aku tertib nyambut gawe nyambut gawe. Kae ngono kiyu-kiyu wae. Nah. Kang ngono kok dikandhake ora. Adek senengane urip kok nek main. Nggo spidol e. Nulis ditambahi dhewe nulis. Sebenarnya kuwi kira. Yo nek cahyu. Yo. Catur apa lagi sari tani oh, coba nek apa coba nek apa turu sore kaki terus ayo sing cetok vokale cari apa ayo yo terus kowe nek wong keminter ngono kuwi esuk nek mati ragane mlebu surga cangkeme mlebu neraka lho. Terus. Kok kowe ngerti apa kowe wis tau mangkat to? Aku wis weruh cangkeme wong pirang-pirang sih. Ha apa? Ya sesuk aku tak daftarke nggonmu. Kalau mana kok cangkem karo raga pisah nek madang rak bingung ya lho. Ha iya to. Dadak goleki cangkem. Mulane ha senengane ngekreki cangkeme sapa-sapa iki. Alah wong kuwi yo melu kok. Aku sing tak kekrek tak meneng wae. Sing ngomong meneng wae sapa? Ayo Win terus Kevin. Ayo selesai ngopo? Ya. Terus iki. Are ngurus apa kowe? Ora aku yo ngarep udut ning kene. Yo. Kayak lagi ngerbini dulu Dewa ngang lang jaga mau neng mobil sambat karo aku ya mau Pak alon-alon mawon kulo mual-mual ya wah meteng gak ya salah ya senengane kowe anu apa do ngritik mengendut to kowe ngendut wah ngandung kok ngendut kowe arep bahasa Indonesia apa Jawa Jawa nek Jawa ngandut nek ning nek cara bahasa Indonesia mengandung ngendut ngono kae ngandut om ngandut basane ana sing wewek waja ngono kae ya radeng areng ya aku ora urung tau karo wong wedok. Wah. Gaya. Kaya ngapa rupane sing muni mau? Delok sing wong suci. Delok kaya ngapa rupane alah bagus e. Sing bagus tanpa cocot ki ya kuwi. Wis sampe tenang. Geseh meneh. Ha kok iso bagus tanpa cocot wong boise kok ngene lho. Aku wong Jawa ya basane Jawa. Sing bener niku bagus tanpa cacat. Ane bahasa Indonesia le. Bagus tanpa cacat. Ning nek aku wong Jawa ya bagus tanpa cacat. Berarti nek kae bagus tanpa congor. Ndi kae? Iya. Nah, aku keluwian congor kok ora. Ora tanpa. Pokoke sesuk nyilih cangkeme lho, Mas. Argo ngopo? Saling kekrek mengekrek ae. Aja lunga sik lho. Waduh. Ayo, Bi. Ataku ngibur anakku. Jare wong tau magepokan karo wong wadon. Ameng ngibur anakmu kok nyilih cangkepe kan. Ayo ya ini ngibur nganggo ngene iki aku ragat. Nek nek kae ra ragate sithik. Mas nyuwun sewu ngambil cangkem. Ini terus anakku ra seneng banget ya. Kowe kurang ajar to anak iki wis. Kancangme kancane kok. Wah, tertib lho kaya ngono. Mbak aku sok nyilih cangkemmu. Itu apa? Kemangan telek. Loh, kok kono teh, Dik? Ngopo? Ngece. Mentol iki. Kuwi iki digetak wong kowe nangis kok. Pendelik iki. Oh, ngomong kowe mrene kok mangan telek kok. Mikir. Ya pancen nek ndelok udan wedanan iki patute nggo mangan telek. Nek sing apik kae ya nggo mangan apa-apa apik. Apa kaya ngono kok nggo mangan apa? Bangune.
nesu. Mau ngelokke ra entuk nesu saiki dunake kaya ngono nesu. Aku mulekke lak cangkeme Jonet anggo dolanan anakmu jur anggap anggape cangkeme nggo montor-montoran ngono piye? Ayo ngene lek omah ki urusane anakku. Kok dicadak cangkeme terus tak ini. Cangkeme ki arep digeret-geret. Barang dibalas di rumah ngantelek nesu. Ora tenane ra pandha. Ambo yo mesake teleke. Kene malah malah teleke. Ayo, ayo, win. Nyangking bokor kencang nane gender iki ora sembarang wong iso gender kok gender aku iso. Anek kowe percaya kok iso iso ngedol to. Ngedol apa? Ngedol gender? Hah, suranya tumbak cucukan. Wong aku iki seprene ditinggali Mbah Gito iki seprene urung-urung gamblane sing endi. Si Mbah iki biyen mongso weling ora? Ayo weling. Muni piye? Yes. Pokoke kabeh tak tinggali. Sing ana sing presiden sing saya kabeh tak tinggali sing kae omah sing kae lemah sing kae jur kowe tak tinggali gamelan kae pelok yo kowe jur sing kakakmu ndoke slendro yo yo basa karo bapakne kok sing akon sapa karo bapakne kon basa kok ya kuwi sak geleme cangkemku kok ha ya wis mulane cangkeme kemangan telek kuwi apike kak telek meneh kowe lah meneh kowe. Ora terus piye critane terus piye mau? Terus. Bareng wis ngono. Ya, Pak. Mun dasare aku karang ora iso basa dadi sing. Oh. Tertip, Pak. Oke, siap. Anjir nganti bapak ora ono. Ki njur ke jebrene ki aku yurung weru. Kuwi pelok loro sing njur ki piye to guys saiki. Ngene, ngene, ngene. Iki jebrene ki aku ki anane mejer kon ragat, Pak iki. Nah, agar kita angin lagi, yo kaya wesanu ya, dia ya, beraso, yo. Aku beraso, kita jangan di bawah aku rangan kita. Sen seneng tinggalan kita itu di gulok di Upokoro. Di Upokoro. Hmm. Di gamelan gue ki tinggalan wong tua. Nombian beli karaku ya untuk gue kok. No, kaya lekmu kaya awat-awatono tak tinggal di gamelan. Wong ge Mbah, wis tak akeh dawuh. Dak aku sok turu pajangan kira nek jam loro digugah karo Mbah Gito tangi. Jam loro turu. Gedhek kene turu. Tangi aku njuk adi wejang werna-werna. Kae bambung kae kandhanono. Aku ki wis ketoke ora suwe meneh nganti aku weh si Mbah ki ampun ngendika ngono. Weh tenan. Kae bambung kae iki tak tinggali gamelan nek ra iso mupakara gotong ana nang omahmu wae. Mrene ngono ki. Jam piro? Masih piye? Kuwi jam piro? Kok jam piro piye to wong jamane sik urip kok jam piro piye? Ayo, kuwi sini genah ning ngendika mbahane iki jam piro? Jam 2 ngendika ngono kuwi. Ah jam 2 meling karo aku. Kok ya wis. Nyatane aku yo ki sebenere ora jog tenan kok. Wong ngene. Ya, terus Win. Ngomong karo kowe. Ngomong karo aku beda ya. Piye? Wis kowe ora usah gagas werna-werna. Ora usah gagas tinggalan apa-apa. Wong tak tinggali asu wis rampung. Lho kok tinggali asu ki to? Ayo kecepren tanggu. Sandang kelawan
yaiku bagian Dorowati bagian oh tekan Dorowati barang nipo so anggrek bayi ini wis metu sehat wah suaranya saya dadi meteng mana? Hei hei nggih aku kira kamu mau berbuat kok meteng wah ayo karo bojone kok karo kowe karo aku ora to aja lho aja ngomong lho aku ki wis wong tertib aku wis wong tuwa wis mohnya ngono-ngono ora wong kok ora introspeksi lho rupamu ki apik apa piye sapa-sapa kok tok eh lho kok eh lho biar kok rumangsane meteng karo kowe iki sapa ngopo kowe iki duwe bojo nek bojone ngerti darane tenan karo kowe rak repot wah bambung bojone ngerti ya duleke golek bojo sing liyane ngono e Wong melek sabarna rimo ya terus ke aroma manis ya Win monggo and
Ajawes. Ya. Dintek Kevin. Ajawes. Ajawes. Foto wedi aku. Wah, ya. Napa Mbak sih? Foto iku mek disebul kok. Ngono niku. Mang tilek isih ngegong niku sing gawe nyebul sik ngegong niku. Ngonten niku. Men ketok serem wonten lho suasanane niku. Rabies wedi. Rabies arep. Pucet rabies. Agene men krungu swara gong beri wedi. Ono kemen merapi. Aku mestinya kayak garuan lah. Garuan pi. Biar ngono ya. Ya mak ber. Tutuk tutuk tutuk. Kena kayak mimi enak-enak. Mulut dilereni. Nah yo. Wah, ayo Bambang saiki nembang, ayo. Kudu gelem. Wis tak turuti sak isamu apa? Ayo. Ora modar wong kesaguhan kok modar. Modar kok dadak ning wayangan. Ya iso wae kok. Wong ketoke mayang gleling ngono gledhok ngono ya oke kok. Oh, tak kekek cangkeme tenan. Ayo. Ora sing santai. Iya. Kok nembang, Mbok? Eh. Mbok. Tak tembangane dhewe. Ya sapa-sapa serah gelem. Kowe nembang ra? Ora. Ora. Kowe nembang ra? Ora. Ora. Iki wektu tak keke kowe iki. Karep nembang sak karepmu arep salto sak karepmu. Ya, nembange aku gamelan wae ra sak kowe kibot. Kowe. Klasik ya. Tapi iki gamelan arep diukuti ya. Ora. Modar kowe mlethek sirahe. Aming lulusan SD kok gleleng arep nembang barang ora. Nanti sing pojok slak kepuyuh kae. Eh. Bareng uyuh meneh kowe. Apa tak gawani selang wae? Senengane kowe masang selang barang. Eh, mendem mejoan wae sing gampang. Oh iya. Yo gamelan. Yo. Go sik ke alon-alon ora. Sik yo. Kene kerane ora iso. Kang iki sing ngendang ki anu saka Bandung kan kaya padhak. Wih, heeh nang kene dodol kerupuk. Berarti sing ndang merapatan Bang Jo ayo kuwi ya. Iya. Kerupuk-kerupuk. Ya kerupuk Palembang sing ae. Karo sapa sing nyanyi kok arep tok nyanyi dhewe apa piye? Karo Cahyo. Wah, Agnes. Yuk dah. Yuk. Cahyo. Neng kuwi-kuwi bocah lho. Bocah, nah, kan bocah iki supaya wis gelem seneng kudu dikeki dhuwit. Nah, bocah iki mesti bocah iki senengane mesti dhuwit. Ya nek ya melu ya tak paringi dhuwit mesti semprintil. Nek kon anu sindenku ki nganu kok komersil kok. Heeh. Nek neng kene kuwi cukup neng kene wae ora apa-apa ora nganggo ngadeg kuwi biasa. Ning nek nganggo ngadeg tambahi 100. Ki anu ono HP. Wes. Kene cayu. Jenapa HP-ne ngene dile-dile HP kok. Tak remehke. Lah yo tertib maksud iki yo genah ngono lho. Ha yo dikapake HP-ne iki. Aku tanggung jawab. Kene cayu, kene. Sin sin. Duwe. Sin sin. Tadi yo. Tadi yo. Moro nek. Mbahne dikekrek lambemu kowe engko. Please. Please. Wes nang kene. Waduh kuwi, please ki. Kowe ngerti please ora? Kok please kok wis nek kene. Uteke nek bosok. Pikirane meneh ngono wae.
Lah aku ki ora ado ngopo. Please ki silakan. Aku yo omong silakan ngono. Oh, please. Kene. Yo, please kene yo. Wes ora anggo please nek ngono kuwi. Oh, gak yo. Kene sik. Come here. Awas sih, hati-hati tidak kena polisi bang. Atas si Wong Kuliani tu undang gue bosan, jadi come here. Ayah, Amija, Meriki, Amija. Wes koyo neng bintang Jakarta koyo Asanti karo Astaghfirullahaladzim. Asanti, Astaghfirullahaladzim. Kau udah ngerti ini? Sama. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ora kok ya karo anake kok. Karo anak. Dong biyen sih cilik wah. Mbok tembangmu kae lho kasmaran kae lho, Mbok. Sing metok kae, sing kali pinggir kali. Oke, sing wedok nanti kae. Ai, Mbok dadi playok kene ndi lho, Mbok. Lah wis tak gadekke. Tak takoni terakhirnya ndi, Bang? Tak larung. Wis mrene marah mulih. Sajane seneng lek gadekke jur nginep nang kono. Sayangku. Pripun? Sekolah nanti ten isi nggih. Saya ini semester piro? Semester kali loro. Semester kali kakak mana mas? Mas semester ini kenapa om? Kita ingat ini ya meteran ini radong kue muni semester ini tidak radong ngomong cah ini SD ini sarjana dasar mulanya ini olahraga weh wah semester ini agar semester agar gasruk karo kaya karo gih Hong Idan wibik semester ini apa? Semester ini badminton kaya agar semester itu ini tertip aku berarti kurang kena semester. Walah gak sirah ini sini apa karena ada garis gue gak bisa mikir blas. Ora gadok. Ora semester iki kudu kuwi. Enggak, le nyemes kapan? Nyemes bathukmu kuwi. Berarti mau kok emosi. Berarti telek sing ning cangkem wis mlebu tek sak. Heh. Iki ora ming telek. Letong. Wis ora. Nembang wae le. Semester wiradur. Loro. Ya. Takon rencana neng isi takon isi apa ae kok sing dong ora neng ngendi isi to nggih isi apa ae isi isi kurang sasi lah tenan isi niku sekolah ya. Isi iki sekolah nggih ora dong isi iki ora ta parah isi Institut Seni Indonesia Institut Indonesia iki mbiyen Agnes ki isi, mbok dibruk mbiyen elek ya UGM. Juneke elek-elek UNY, kowe rak lulusan UGD to kowe? Hooh, nganti operasi gagal. Nganti jeblok dasku. Ya. Ora demok-demok, ora sanggup demok-demok lho. Hooh, mbiyen cilik saiki mbok isi. Eh, please. Isi kelas loro. Kelas atuh. Wah, mboten kelas. Ora tau mangan pojok sekolahan kowe iki. Wis iki aku kelas ora, Mas. Heh? Aku kelas ora? Ora. Ora. Berarti semester. Oh, berarti semester berarti ora aku kelas. Ora. Berarti nek teko ngono ya meneng lapangan ngono kae. Kelas iki nek SD SMP kuwi kelas. Kelas. Nek wis kuliah. Oh, berarti nek lapangan ngono kae ya bareng-bareng. Heeh. Ora ngerti ya. Wis aja tok tanduki. Oh. Dek iki apane ming nek pengetahuan iki ming nek bangsa dolanan kae lho, nguntuk-untuk lemah dekok nggo sikut. Oh. Terus kendil boron. Ya kae iki deke apal. Ayo bubuk-bubuk dikeneki. Ya. Nek kon semester-semesteran ora modar kuwi kok. Radong kuwi. Radong ya ben ngopo. Tok kaya waluh kowe juan. Wong aku sing ora dong kowe santai kok kowe kemrungsungi. Sekarang ya bolak-balik cah bluk. Ya ben. Apa nembang? Nggih. Napa? Ki mau
Iki mau ki apa wis kesuwen le nganu lali pisan. Apa? Ya. Ya. Mendembedaan iki wae ya sasanggo ki bot ra apa. Engko ki bote cangkemku. Oh ya, wis. Yo, Ci, ro lu. Kuwi pengendange sok arep blayang nek endi kuwi. Engkong bajil iki. Grale kemrungsung koyo asetoran tak kendangane dhewe. Syukur kowe iki sing nyanyi iki gawat iki. Padhake. Mbok ngopo to le bengak-bengok. Lambene elek bengak-bengok ngono. Kowe wis kowe rawane tak tak bayar kowe yakin kowe. Kowe melu kono kowe. Lah nggih nderekne kok sik bayar mriko kok. Jenengan langsung bayar apa kula nderek jenengan? Ku tak nehi rasa tro. Wani biro. Dasar. Abri nek 75 mangkat ora. Ngono kok 7 Mora. Oh, iki senengane kok ya gesek. Ayo nek aku tak padake ro dalange wong nganti sengkel aku ya ora kuat. Kaya kulino nang ngene topo wae 75. Oh, lha gaji sing. Kelase ra biasa sih bongo 75 swidak ngono kuwi. Lah iya, swidake lek nyang-nyangan nganggo kerengan. Les. Kok regane kok pas lingarane 75 cetho nek kekerepen kowe iki. Kekerepen apa wong kuranganmu ya tak tomboki. Tomboki dengkulmu aku iki tage. Mas nika kancane sing ngompok nika ninggal KTP ngono. KTP apa ngawur SIM. Saiki ana sing 75 lho, Yes. Apa? Heeh, umure. Ora sem. Kuwi seneng dhek yakin. Iki nek pamane ngelingi beges ngono keprok cangkeme. Kuwi agar tak ngono wis minggat dhisik. Ayo aja kaya. Mbok ngono. Ayo. Tak kunci ketika winke. Kudu manut aku, Nes. Karo sapi boleh. Ngono. Nek ora muni karo sapi awas kowe. Muni ya kowe. Rawedi. Hah? Rawedi. Kok rawedi? Ora. Awak aku dhewe ya rawedi. Ayo. Karo sapi ngono. Ha iki lek arep mentol kapan? Karo sapi apa? Ora kowe kok keras banget kok bar medhun saka petarangan mobil to. Anene nak aja wedi, aku nang mburimu kok. Wis, omong mbokmu. Engko nek nganti kowe dikapak-kapake lapor karo mbok langsung. Ya wangune karo sapi kok. Ya ora ngono kuwi kabeh genahe kok. Wong sale iki wae. Ya. Aduh. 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 Iki kok ya. Piye, please piye, please. Please piye, please. Rasane tak ngeneke ben ketok blaen malah aku pilih dino wae. Dino sapa? Dino Erna apa dino sapa?
biar lah yo. Kertumu tak cekel kabeh karo. Apa? Takon bojoku jenenge sapa terus dine aneh. Ora apal kok. Kok bojomu kae KTP-ne ngendi kok? Oke, tak mengeng metu kok kae bojoku iki. Oh iya. Entak gaweke omah ming kamar tok. Iki ming omahmu ming kene iki nek metu wis udul omahmu ra teniningan. Ora tau wani yayaan dengan ngono. Ayo nek kowe teko kae sapa masing teko? Lek bambu ora sah metu kok nek weruh wong itu ganas ora jamaah. Nang ngono wae. Ayo ta. Heeh. Ora jangan di yayaan. Lah sapa? Toro. Sapa? Ayo wis ora sah. Ayo pengendange dhewe ngundangmu dikeplaki. Yo. Ayo dong. Wela tara. Loh. Apa? Handphone mau kok apa? Oh, nak ikan no HP nak. Wah, usah ini terus naku karo kowe lah. Yeah. Itu long kuliah no duit saya itu aja. Cepul mengkon gadek ke tau mau? Aduh lu mang samu apa? Kalau nak dikek ke? Kalau semua boranya tumbak cucuan. Rabies kok? Yo, ramor kok rabies? Wong kabeh yo kebutuhan no. Paling orang aku ini akon Agnes ngadeke langsung tak ulung. Eh ora tau. Sithik wae. Ngopo e?
kowe iki ning banyu putih kok ora kok kowe banyu putih. Kuwi ketoke banyu putih sing siji sing tertep sing siji iwe. Wah, ora itu. Kancaku iki tak ultimatum. Ultimatum tidak boleh minum. Mergo umben-umben kuwi minuman setan. Heeh. Berarti sesuk ya keluargaku ya tak ultimatum. Ora entuk nek jeneng Dio Manson kuwi jane nek menurut agama kuwi minuman setan. Heeh. Nek Manson vodka barang kuwi minuman setan kok tok ombe jur setan arep ngombe apa? Ya ora lancang ta kuwi. Nek ngono kuwi termasuk golongane setan. Agene ngerti. Aku ora mangkat. Kok malah kaya wong mudang-mudang gendhuren wae. Ngerti kok ora mangkat ora. Iya, ngono. Nek udut kuwi ora apa-apa. Jauh mobil eh, dilongi, yos. Kabeh ini bawa sidik, bawa sidik. Ya. Nek wis bawa sidik. Mergo wong udut karo mobil ini mati nih cepat. Ya, neng aku ya, soal alhamdulillah aku saya wis ngurang-ngurangi. Wih, oh, syukur. Surah kau yo wingi-wingi, saya tertib. Ya, aku ini le. Aku saya muda tua, muda oke umurku. Jur dasar aku yos ngomong anak-anak. Wih, anaknya piro? Telu. Oh. Kok piro? Mbok papat. Kok berarti ana siji sing anak kuwi. Oh. Awong anak telu. Ana siji sing duwe anak iki. Berarti kudu tak anake sik. Ya sesuk tak kabari ya. Jian anak telu mbarep kabeh ya Le. Mbok. Ya kok anak telu kok. Mbarep kabeh iki piye? Anak mbokne telu. Nggih. Mbokne telu. Bone papat. Ayo bone papat. Mbatur anak telu. Ayo mbarep kabeh wong siji-siji kok mbarepe ro kono, mbarepe ro kono. Waduh ki boy. Wis pokoke aku ming titip beling. Mumpung isih iso omong. Ring ngombe dikurangi syukur bisa mari. Nggih, kula seksine kok, Dik. Nek kowe kepengin iwak pitik isih enak, sego isih enak. Bojomu isih ketok ayu. Mripatmu ya isih cetha. Nggih. Ya. Kula pun seksine, Dik. Niku Bambangmu pun mboten tau ngeten ta. Oh, syukur alhamdulillah. Teng sae. Oh, ya syukur. Aku wis ora ngono ning. Ngene saiki. Lho, maksude aku wis sembayang. Heeh. Mboten nganggo galon. Ya lunga meneh. Ngerak kene tak pengen tak pancal cangkemmu. Mau dikekrek saiki dipancal. Apa ora? Godres-godres tenan to ya. Lah yo maune iki ngono kok jare saiki ngono ki ngertine ya kabeh ki tertib. Heeh. Ora nganggo galon. Apa ya luwe gedhe tenan tok atane kok. So. Lemari ora. Nggih. Ya. Purun, Mbak. Wong kowe iki senam. Nggih. Senam sawangane kaya wis tuwa le mlaku tunak-tunuk. Wis mergo kekean ngombe. Nggih. Iya ta? Nyekel apa-apa dredeg. Dredeg. Tanganmu kira ngene-ngene iki to? Nggih, Mbak. Ngono. Lha kok nek kok lu ngaten. Apa mulai nyekel dhewe? Iya. Loh, Mbok Deki ora kok sengit ning tresno kok, Le. Heeh. Tresno tenang. Nggih, matur sembah nuwun, Mbok. Pokoke kula tertip pokoke. Muga-muga sesuk poso niki kula wis iso. Aku nek ketemu cah enam ki ambune ya wangi sedep. Nggih. Nek ketemu kowe iki ora e. Nggih. Ambune wengur. Mergo ngopo inuman, ha ta? Mboten niku pancen jinise turunan ula. Kula lare angon niku ora kemur banget to. Nggih, kula dhewe iki anggen nang omah ngono kok. Ora ana kancane kula niku nang omah turu dhewe. Kok wengur to. Nesu meneh. Tak anu wae. Eh. Are bapak meneh kerane ra. Wong kok pengur ning arane mbok dhek kok ya pengur ngono lho mbok ya. Oh, wis sing mendem mbok dhek bro.
nganti nganggo meke kualek kuwi piye kuwi. Ayo iki sajane nek nang omah yo geseh. Iya. Mosok nganggo kualek bareng. Lah nggih kerasa ta dhek kualek. Pengen nyekel. Boleh lah. Ning ngene aja. Nek kaya sak bodi kualek yo. Wah, kualek ya semene apa-apa ngono. Ah yo padha wae. Iya. Wah, seneng aku. Yo, pisan kas terus nutup suasana. Oh iya. Lagu cara kuno ya gong mau wis diaturke mentempe doan karo anu apa jenenge kuwi? Aromanis. Heeh. Oh, iki lek karepku kuwi kowe lek sek-sek lakone iki aku lek arep cakilan aku kuwi. Waduh. Mbok nyon nek arep mayang. Yo, kowe ora ketang ming cakilan tok, engko tak genteni iki isih ana turan. 10 juta PN kowe. Aku harus cakilan yang berguna pak. Aku nak nunggu orang ibu sak sakui. Orang biasa yang pitung puluh lima ni sak diseli. Aku cakilan lagi kau rencana. Aku cakilan kalau saya sebut tak lima mau apa? Umure. Ah. Kenal. Angkerai terus tak mata ini. Sing sebut tak mau. Sak lima. Mak aku macam orang. Ayo, kula nyuwun kembang cepoko. Oh iya. Iramane dangdut iki penak iki, Tru. Oh iya. Mbok Debroki senengane si kucing wis mati. Si kucing wis mati, diendrip. Oh iya wis si cemen. Mas. Kok iki Semar iki lek ditokke mesake, Mas. Kulonan tene wae. Ya engko kok ora. Rencana metu ra. Metu ku, Dok. Ya metu lho. Wayangan lho jurangku metu Semar. Ora iki carane ketoprak anu kae wis ning ngarepan ngene ku ora metu-metu ya. Ayo mesake to. Moko le rias wis mumpung kae sapa-sapa dikabari. Mas ning iki kok metu ra? Metu wis to. Ku anggere ana kentongan metu. Anggere kentongan kru-kru. Kok metu Mas santai bae Mas. Semar dijak omong. Dan munek kualat. Munek kualat tak untune sing dhuwur entek. Wis entek janan. Yo, monggo. Si kucing. Kok si kucing. Kembang si. Cepoko. Oh, Mbak Cepoko. Berarti ora iso si kucing, si geter. Yo, monggo. Jebulane ora murung bakal owah kisir mati gambar cepat wah Suloyo akawe kumpul di
kaku tan bakal obah kingsir maten nambang sepon.